Iku fi fadilah di dikirillah tetap indalan rangakan ka utama ane dikir ing Allah. Nomor 52. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikru wa utai dikir ing Allah. Dikir dumateng Allah iku alamul iman, kenderane iman. Dikir dumateng Allah niku dados kenderane iman. Wa bara'atun lan lebaran minan nifaki saking munafik. Lebaran dugi sifat munafik, bebas songko munafik. Ya, sesuai wonten hadis lindung ya. Qalbul mukmin baitullah wa qalbul munafik baitul mal. Atine wong mukmin iku tiga omai Allah. Baitullah. Atine wong mukmin sanjange Kanjeng Nabi baitullah, omai Allah. Wa qalbul munafiki baitul mal. Sedangkan atine wong munafiki ku omai bondo. Maksude kaya nopo? Wong mukmin iku kata didamel eling nang Allah. Sebalike nek wong munafik kata digawe eling nang bondo atine iki. Istilahe kedunyan. Wong munafik iku wong kedunyan. Nggih. Wong kedunyan. Dudu wong kedunyan iku bondone akeh dudu. Tapi ati atine ku mantil nang dunya apa atine ku mantil nang Gusti Allah. Kita memandang secara zahir mboten saged. Saged mboten. Mboten saged. Ahli atine wong gak ana sing ngeru. Kecoba Allah. Ini wonten hadis lintu niku Rasulullah dawuh. Inna allaha la yanduru ila suwarikum wala ila ajsadikum walaki yanduru ila kulubikum. Saat temen Gusti Allah niku mirsani ila yanduru Allah Ta'ala niku mboten mirsani rupa sampean suwarikum. Sak temene Gusti Allah niku mboten mirsani, mboten memandang rupa sampean. Cara wong lanang mboten delok gantenge, cara wong wedok mboten delok ayune. Wala ila asadikum. Lan Gusti Allah nggih mboten mandang, mboten ningali jasad sampean. Mboten ningali bentuk tubuh sampean. Walaki yang duru ilahul buku. Akan tetapi Gusti Allah niku memandang dumateng ati kula panjenengan. Nah kan mboten saged. Kita memandang seseorang dengan dohir. Cuman nek wonten fakih ad-dohir tadulu alal bawatin. Dohir niku nuduhno batine. Nek dohire ucapane A, akeh-akehe atine A. Siji nek wong munafik ya. Nek wong munafik ucapane A, atine C. Nek wong mukmin nek ucapane A ya atine A. Sanjange Kanjeng Nabi dikir nang Allah niku genderane iman. Lan lebaran saka sifat munafik, leres. Qalbul mukmin baitullah. Wonten hadis lintu niki, dihubungaken. Atine wong mukmin niku omahe Allah. Napa sing bagus omahe Allah? Kata didamel iling nang Allah. Wa qalbul munafik baitul mal. Lane atine wong munafik omahe bondo. Sembarang dilebokno nang ati.
Tapi dia pusing-pusing dewe, susah-susah dewe. Makanya ya, sanjangi almarhum sendirian setelah mengutarakan hadis menika gitu. Hati ku gawe eling Allah. Duwe ana wadahe dompet sak. Lebokno dompet. Duwe aja dilebokno ati. Sanjangi almarhum. Duwe lebokno dompet. Duwe lebokno bang. Bojo yang ngomong kok nomah aja dilebokno ati tapi angel iki mesti iling ono ilinge niku ono mesti lumrahe ono tapi aja akeh-akeh ilinge ngono teman nek iso ilang nang Allah dak ngoten anak bojo tekeno omah aja dilebokno ati sandangan ya tekeno lemari aja dilebokno ati. Ini sembarang sampai lebok no hati. Oma di lebok no hati. Bojo di lebok no hati. Anak di lebok no hati. Mobil melbu hati. Sepeda melbu hati. Apa gak kopior hati ini? Apa gak meludak hati ini? Apa gak kepikiran? Nake pikiran nih hati ini. Situ ae eling nang awal. Nggo nek sampean ketok sepeda iku sing maringi Gusti Allah. Ketok mobil iku sing maringi Gusti Allah. Ojo diakoni iku milikku. Nggih. Ojo diakoni milikku. Engko nek diakoni milikku begitu dicupuk nang Gusti Allah, getun gak trimo. Nggih mboten. Nek diakoni miliki kelangan itu nemen getune. Tapi nek gak diakoni miliki iku milik Allah. Dipundhut nang Gusti Allah atine iku ridho. Ngomong gampang nglakoni angel. Nggih, mboten. Angel lho niku. Ati to ae dikaili nang Allah. Awak dhewe turun tentu sing ngomong niki. Ya latihan, ayo latihan. Sanjange almarhum biyen dikongkon latihan. Akeh iringi nang Allah. Ayo. Ati iki digawe omahe Allah. Sesuai kali daune nak Nabi qalbul mukmin baitullah. Ayo diterapno. Ya. Wa qalbul munafik baitul mal. Ojo dadi wong munafik sembarang dilebokno ati. Njenenge omahe bondo sepeda membuati, mobil membuati, oma membuati. Duwe oma ngene kono dilebono ati. Akhire ana dunya dipundhut nang Gusti Allah malih susah. Wa hisnun lan dadi beteng. Dzikir atau iling nang Allah niku dados beteng minasyaitani saking setan. Kelawan dzikir setan niku wedi nyingkir dhewe. Wa hirzun lan ngrekso jaga minan nirani saking geni neraka. Wong gak akeh dzikire. Geni lho gak wani ngobong wong sing dzikir. Apalah dawuh sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Afdhalu dzikri al-khawfi. Niki sing seringkali diaturaken kalian Mbah. Api-api dzikir utama-utama dzikir iku dzikir khawfi. Dzikir sing gak ketok. Dzikir sing tangane gak obah. Dzikir sing tangane gak ono tasbih. Kopi. Dzikir sing lambene gak kecumi-kecumi. Kecumi-kecumi agak to ah. Wong iku nek dzikir. Nek lesane biasa, gak ngerti wong iku mau dzikir apa enggak. Tapi sejati nek wong iku mau dzikir, iku sing angel. Ngene biyen dikengken latihan Abdulul Dzikri Al-Khofi. Ini hadisnya ya. Abdul dzikri utai luwe utama ni dzikir
iku al-khofi dikir khofi, dikir sing samar. Napa dikir samar iku? Kata tiang sing boten saged jelentrehaken atawi nafsiri dikir khofi. Ya sing jelentrehaken dikir khofi niki wonten tasawuf, wonten kitab, napa niku atkia. Nah, dengeriku dijelasakan, napa dikir khofi ku? Dikir bila harokati safah wabila sautin. Dikir sing gak adik ngobano lambe, sing gak adik nyuworo. Walakin zikruwa diamfasin. Tapi ini zikir Allah, Allah, Allah lawan metune nafas, melbune nafas. Nafas melbu Allah sampai nafas iku atik jangkeme kecumi-kecumi ta. Mboten. Nafas niki lho kaya sampean biasa nafas niki. Nah niku kita latih. Kula sik samane almarhum wonten nyicipi kali mirengaken nek dipijeti mesti turu tapi engko nek diinggati krasa kok wis mari tapi senggor-senggor adan ngorok tapi ngorok Allah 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 yang itu sehingga ayo monggo dilatih nafas lambe gak kanggu gak masalah nafas Allah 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 makanya dikenggan ngatamakan puluh satu sewu niku ben melbune dikir khofi niki ben gak abot ben enteng ben enteng soal ini ku termasuk ibaratnya ibaratnya kita niki operasi tapi nganggo ulu satu sewu kalian jenengan nek ningali fadilai kulhu mulai dari kulhu ping telu padha karo khatam Quran kulhu satus dosane kabeh di sepuro baik dosa sing biyen sampai dosa saiki kulhu ping sewu lu kate sik kuatan iki kan kita dereng nyumur pisak sak perinci nih ayo monggo nggih di turutun nasihin nggih nerangno tentang kulhu khazina yang nerangno tentang kulhu dairobi nggih nerangno tentang kulhu tafsir surat ikhlas nggih nerangno tentang kulhu. Jadi anak sing ulama dahulu khatam no kulhu satu sewu itu bener wisan operasi kita supaya hati ini bersih lah karena dikir itu suci ya isok melbu nek wong sing dilebet itu suci hati wakala da'u sopunca Nabi sallallahu alaihi wasallam dikir khofi sumerep ya jelentre ane ini kuwal adikru bila safati bila harokati safa dikir gak adik ngobano lambi wabila sautin dikir sing tampo suworo walakin diamsa walakin diampasi illallah Allah tarik nafas Allah melbuni nafas Allah jadi melbuni nafas Allah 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 nek kita bahas Allah Allah dohir lah kabeh iso Allah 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 kabeh iso
Nggih. Tapi nek wis ngene nafas sampeyan saged ta? Nah, mbun sing dibeat ayo dilatih mali, ngoten lho. Sesuai dengan audhulu dzikri al-khofi. Paling utama ne dzikir iku dzikir khofi. Yen santri-santri ngomong iki gak tau ngopi paling. Mangkane tidak titik pikirane pusing, jane gak tau ngopi. Eh ngopi kuno. Jane jarang lho bukongan ngopi teko ndi jarang ngoten. Nek dis napa santri-santri itu dicek disindir ngoten kali mbai. Sing sering ngombe kopi ta. Maksude sing sering ngelatih kopi ngopi itu kopi. Apalah dawuh sakun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asadul amal yutailu apot-apote amal itu salah sunter. Amal sing paling abot sanjange Kanjeng Nabi, tiga. Amal sing paling abot. Zikru wa sidi dikir ing Allah Ta'ala ala kuli halin ing atasi saben-saben tingkah. Tingkah ngadeg Allah, tingkah lungguh Allah, tingkah turu Allah, tingkah nopo mau Allah, susah Allah, bunga Allah, oleh musibah Allah. Kuli halin, tingkah nopo mau, tingkah sulit, tingkah gampang, tingkah mudah, tingkah sulit. Allah, Allah, Allah. Niku nomor siji. Amalia sing paling apik. Nomor kali wa muwasatul ahi. Bagusi sedulur mimalika saking bondoiro. Sing asale mbutung nggih sampean parangi, sampean gawakno beras sakaro. Sing asale ngamuk-ngamuk mutung dadi dulur sampean nggih. Seduluran nyambung seduluran digawakno beras sak bangsi mimalika bagusi dulur saking bondo ira iki apa to wong sing duwe akeh gak gelem metokno bondo pomane sing gak duwe apa boten makane Kanjeng Nabi dawuh amalia sing paling abot iku telu. Setunggal zikir fikuli hal, zikir ono semua keadaan, keadaan opoai zikir, keadaan susah zikir, keadaan bunga zikir, keadaan sulit zikir, keadaan mudah zikir, keadaan kenek musibah yo zikir, keadaan opo mawon niku sulit boten. Kata-kata kan buatan zikir, buatan iling Allah. Iya. Wong kesenggol lek buatan iling Allah sing biasa misu. Ya misune sing metu. Makane wong mati ku apa dari kebiasaan niku bener. Cabut nyawa lara niku. Buatan sekedar kesandung, sampe kesandung, sampe dadekno cantengan niku. Iku lara. Nek biasane zikir Subhanallah. La ilaha illallah. Gila. Tapi nek biasae mesu, metu mesune niku. Nah, mun jane monggo kita biasane ati. Kita biasane zikir Subhanallah, Allah, la ilaha illallah. Sak diturute. Nomor kali bagus dulur nganggo bondo ira. Ngandu duwit ira. Asale gak seneng karupean, asale nopo ngamuk-ngamuk karupean, sampean gawani bondo, engko gak sido ngamuk. Ya pertama kepethuk mecucu-mecucu, engko nek wis didelok opo ae sing digowo, akhire gak sido mecucu, ngono lho. Wa insaful fakiril bais ngeladeni wong fakir kang banget melarate min nafsika saking awa iro ngelayani wong melarat ngelayani wong gak duwe
wong ngelayani wong sing banget gak duwene. Awak sampean gak ngelayani wong sing banget gak duwene. Wong ngemis mamane. Wong ngemis malah duwe akeh. Wong mari gone desoe makrung-makrung. Nyemacake macak pengemis. Dan iku sing sing boten asal iku pegawai ngemis nih. Boten wong ngemis kita tak bakas wong ngemis. Wong gak duwe. Arep utang yo isin, gak wani ya. Moro sampe sumangkano. Pengen kei mangan, pengen kei kopi. Suwen mangan. Niki amalia sing paling abot tigun. Monggo kita amalakan setunggal zikir fi kulli hal. Zikir fi kulli hal niki saged kita lampahi lan zikir khofi. Nek wis ambekan iki wis Allah Allah Allah, tingkah opo ae metu Allah e. Ngerti lho. Nek dereng melampah yo. Akhire eling liyane Allah. Nek eling liyane Allah, akhire susah. Mangane di leres daun ya Allah, inna awliya Allah la khaufun alaihim walahum ya. Saat temani kekasih ni Allah itu gak ada wedi, gak ada susah. Lek iling terus dengan Allah itu tingkah susah Allah, tingkah bunga Allah. Jadi antara ni bunga karo susah podo. Masalah ide itu bunga yo cobaan, susah yo cobaan. Nah, kita nek kita napa eling ngoten. Ojo bunga-bunga pean niku. Oleh duwe akeh, oleh donya akeh, cobaan niku. Ha iku dieling-eling. Iya, oleh duwe akeh cobaan. Aku wis syukur apa durung? Aku wis berbagi apa durung, Bang? Kelawan oleh duwe akeh mau. Ketika susah nggih ngoten. Kita eling nang Allah. Apa fakir iku ya cobaan. Nek sabar ganjaran. Bagi wong sing sugih dicoba sugih, nek syukur ya ganjaran. Nek gak syukur bunga-bunga lacut nek dari wong Jawa. Bunga-bunga lacut gak eling nang Gusti Allah, bunga-bunga lacut. Ya iku sing arane cobaane gak lulus. Ana wong fakir kok ngersula, iku fakir gak lulus. Nah, ini kucing, singanya. Dikru ala kulli halin. Jadi kita ngelampai dikir kopi. Kopi ini kita tanam makan, sing mantun beat, ayo dilatih malih. Kapan? Nek boten dilatih malih. Kapan? Ngenteni kapan? Nek. Sehat ngenteni dulu sakit ngelatih. Nek bisloro, ikarek ngelakoni. Allah, Allah, Allah. Krosa sampean. Iya ya. Mulangane ngaji piye niku ono manfaate nek kate mati. Nek ngeten iki sik sehat anu. Dipiro gak manfaat. Justru niku sing sanjange Kanjeng Nabi uwat amal telu niki abot siji zikir dumateng Allah wonten segala tingkah tingkah nopo mawon. Nomor kali seduluran atau mbakusi dulu nganggo duit pean. Nomor tiga ngeladeni wong melarat karu awak sampean kelawan ikhlas. Jadi wong melarat itu dimulyakno koyok kita mulyakno wong sugih. Kita menghadapi wong sugih ya cobaan, menghadapi wong melarat ya cobaan, dilingok. Yang terpenting nek ana tamu dikon menghormati iku dawuhe Kanjeng Nabi. Wis niku mawon sing kita lampahi. Pokolan Nabi ila akhiri wa wallahu bisawab. Al-Fatihah. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Halalan taib di jarat alam taburu wa ma'ina na'udhu bika min ayin la yafa aqaw billahi yahsha wa amalillah yafa'a du'a illa isha Rabbana hablana min azwajina wa dhuriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.